Ada jalan. Thank you.
Lagi ajaran apa, Pak? Bola kuning.
Pate laut. Lho kok pate laut le? Ya bu sih. Ya. Pate laut ya ning pantai ngono lho. Kapitan, Mas. Hah? Kapitan. Lah kene sing nyewu le. Nih. Biasa munggah lho ning ngisor. Rasa omong, Mat. Hah? Ora rasa omong. Lho ora usah omong piye. Ajaran nopo niki, Bu? Prasmanan. Nggih niku wau, ajane prasmanan. Lombok. Adol Lombok. Lombok. Abang Boto. Adol Lombok. Petik Lombok. Dani wis mari. Lombok. Ya oke. Surat Ali ngono. Surat. Surat. Surat teman kene. Surat. Surat. Mau. Dikawinan kan? Iyalah duli lah ngucapin. Ah duli. Apa yang metura-metura? Jaba-jaba. Ada tahu. Inggris, pusing. Aku pusing jat belas. Tas ini mau ngomong. Suaranya Haris. Tangga-tangga kak. Mari kita ninggalkan corona. Musuhan wis saiki iki wis iso munggah muga-muga ae budi utama iki lancar terus. Allahumma amin. Lah niki hajate Bapak. Dan diri. Nggih. Dan diri. Niki ngawinaken putrane ingkang nami Dian Citasari. Kalian Mas Jun Kak Li. Mungkin-mungkin mawon kemanten sekali menika dadoso tiyang ingkang sang berguna bagi nusa dan bangsa. Dados kaken-kaken amin. Allahumma mungkin-mungkin mengkile. Muga-muga kemanten kali dadoso jejuduan imat terus ingkang sakinah lawatah warahmah. Allahumma ngaji bu, bu tunggu pundi-pundi
Langgar meniko pindah meniko, langgar meniko pindah meniko. Dan datos ngaji wonten langgar lo. Dan meniko wonten Pak Yai ini pas. Wonten Pak Yai ini, itu sih ten kancil Pak. Lo saja ngoten. Kancil, nyapa jen? Gen lo belajar ngaji. Oh, kena jen, nengarok. Pun melaju tengah jen. Silo, ajen. Mojo sahatati jil, tuh jangan sekeja. Mojo sahatati. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Dah terus mental mawon. Korak disui, jil. Dia Pak Yai. Mojo sahatati. Di mojo malik. Di naakan malik. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, nggih mboten. Sarenjangan rades kuwi malih, Bu. Cen. Nggih, Pak Yai. Sadate wae, nggih. Mati buanter. Wis kenceng adem. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung ngoten suarane pun telas. Langsung ditutuk kali Pak Yai. Iku tu syahadat. Langsung rencan. Ditingali rencan-rencan pun sami bubar. Langsung bu, cekiki aten jobo. Iku tu syahadat. Iku patengkah. Beh, rosikulo itu sahadat Pak Yai. Le sahadat ini yo. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wah, niku, nggih niku. Kanjil langsung semringah, Bu. Alhamdulillah le rencang kula ingkang namine kanjil niku tiyang ndek. Nggih saniki wong senengane jotosan sen, Bu. Untune niki bogan. Pung telas datang kekatan di Tuku Pali Amr. Yeh, lekale kancil kulo senenge buatan kaprah. Oleh kalem gitu boleh kalem kan untuk dikocok deh iling sih nancuran obok oke kali alon-alon oke kali ningali renyali-renyali iling sih medon iki kersane kerati halus ngeteleh kuminyai. Bismillah ya Allah ya Karim. Bismillah ya Allah ya Rahim. Bismillah Pate. Apa pate? Sambil. Iki lho sing
biasa aku dulu. Eh, patek apa yang? Api. Api. Eh? Masanya cekek. Denake. Iya. Apa denake? Api. Oh, dina. Denake. Iya. Denake. Tenang. Nah, sami Allah. Allah. Kuli pamit. Wah,
dulu aku tenang lho. Lah iya tenang lho. Iya. Karo jenenge tenang apa ora? Karo jenenge Kyai ini sapa kuwi wong kuwi sing sapa? Lah sing sapa ngono. Lahir Kyai ini blok agung lho. Iya. Kuwi aku melu jagung. Karo wong aku melu jagung kok. Oh melu jagung. Melu jagung. Lah. Lah aku takon jenenge sapa? Lah iya teko. Lah iya iki aku takon. Lah kowe takok. Heeh. Wong aku dhewe teh kok kok. Nyambut kowe. Eh. Mulane aku mulai cari pinter ngaji, ngaji opo? Takok. Tekok. Tenang. Eh, gur moto. Ngene. Siji, opo iku? Sing koyo siji ae. Lu siji. Lah lah. Wong ngaji wong huruf sing kaya siji kae. Oh, ngerti-ngerti. Sing jejeg ngene iki. Heeh. Ah, kuwi tak gawe lampu. Kok tak gawe lampu? Lah iya, wong ngene. Masa ngene dhewe aku. Urusan pondok. Eh. Ah. Kok tak kok ya cemo kok. Makane teh kok huruf ngene sing ana ning kitab kuwi jenenge sapa? Apa? Apa? Ah, kuwi alif. Nyapa? Nyapa? Wis to. Wah, iya gak apa-apa. Lur. Tok. Si. Tok matamu. Lur, aja ora apa-apa to. Apa? Kon iki ngomani ngomani kene duwe tas goblok. Masalah. Ayo, Buruk nek ngono. Menya.
Ya, Om. Ya, Om.
Ojo dadi wong sing nesuan to. He. Ojo nesuan, Jin. Wayang Jawi. Gelang alih tren dari
jaran. Ini. Kowe mau kita ambek bendaramu endi? Lah aku iki mau karo bendaramu. Ya bendaramu sing istirahat mikir. Kira mikir apa? Lah mikire iki ngomongne apa ning Kutharaja. Kutharaja endi? Pahit. Kutharaja mujuk pahit jake anu adoh. Lah mulane kowe awake dhewe iki piye penake? Lah ndi bocahe? Bendarane iki biasane kene.